wae di ngomong sing werna-werna. Iya. Kene tak kandhani kok. Gandeng kene iki nggon seni. Nggon ketoprak, ayo jajal. Arep ngopo to? Ayo mirah-mirus latihan. Mbakeke para Sutresna, para tetuwa nggoning tuksana kene kanggo tembak. Wah. Hati-hati. Ora apa-apa. Kanca-kanca pinter nang Slendro. Kae sing lambiren kae karo minger karepe dhewe. Ben ben minger dhewe. Apa mak? Wah, wis. Kok aku noleh iki kok ana kanca-kanca. Iki ngopo? Karo mbageke mau nganggo tembang karo tuksana ngene iki do seneng ketoprak men. Iya. Ning nong wen kita iki gending nah kurang dulu kuwi sing mburi dong tak gawe iki arep jaluk sing saka dhuwur apa tengah-tengah ayo Mas monggo ora Candra laras campur sithik karo kaneka laras. Ana sing ora laras. Ora laras sing apik kabeh. Nok, nek prayoga coba diwangsuli. Erok. Menawi mundur parab
Ya sak wise mbageke ya Mas. Sadurunge awake dhewe tekan kene atur pambagya karo sapa kowe ora ngerti. Iki sing kepareng rawuh nang kene. Kaya-kaya ngono Bapak Komandan Kodim ngoten Mas. Ana ibu panewu ya rawuh kowe. Karo sapa Mas? Karo sopir. Terus ana para lurah, para punggawa ning praja do rawuh rene. Oh, ngono. Para kadang sutresna tetuangganing kelurahan Kali Tuksana. Oh. Iki Tuksana Mas. Ngaku ngasilane. Ning mula bukane tak critani mergo ana sejarahe. Oh, ngono Mas. Ngaturaken sugeng dalu para sepuh kini sepuh punden ing Tuksana kene Pak Nduk sing rawuh alhamdulillah kirang-kirang iki mau kon mulelagon wis mbageke sak wis kuwi awake dhewe kudu muji syukur Nduk. Iya Mas. Wis pinaringan kelakon kasembatan tekan kene. Senajan to tembunge Pak Lurah pokoke iki mau jan wis ditagih janjine ya. Apa-apa golek srawuh. Muji syukur wonten ngarsane Gusti Kang Ngaryok jagat lho awake dhewe kasembatan iso nyanyi ana ing Tuksana kene. Makhluk elok tenan kan monggo. Iki juglune juglo iki luar biasa. Wingi aku ngira tak tutuk-tutuk saka niki semen kok kayu. Sing duwe kayu niku. Yo rasa emosi. Dan elok tenan. Iki Nduk dadi pangertimu. Joglo Tuksana kene iki saka pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta yang iku nganggo dana sing iso nyengkuyung. Oh, ingkang mongko ora mung iso mbangun gedunge nyatane kawulane ya iso digaya. Iki nyatane gelar kaya mengkene iki kabeh anak-anak Tuksana kabeh. Oh, tepuk tangan kanggo Tuksana. Kan mongko gedung budaya kaya iki ana klon rokok gek ana telu. Oh, kok ngerti. Ning aku dikandani karo Pak Lurah. Siji Tuksana kene, Tuksana ing Sukarna sijine ana ing Kalirejo. Oh, ana telu.
ngene mergo dideki juglu gedene kaya ngene iki mergo iki klebu desa mandiri budaya. Oh, wah elok tenan. Elok. Sapa lurahe? Elok tenan. Budaya iki mergo lurahe. Jalan-jalan dadi apik kuwi mergo lurahe kok. Wah elok tenan. Karena kono kene iki akeh pabrik kuwi ya lurahe kok. Wingi ana kambililan kuwi lurahe ora ngrumis kambil. Sing ngrumis paling ulune wis. Ora sembrono ulune iki kancaku sekolah. Oh, kancamu sekolah to? Iya. Iki aku tak takon, gandeng aku nang kene iki ora weruh sapa-sapa kang rawuh ing mongko mau ana komandan. Tak noleh sithik ya, Nak. Ya mak ra apa-apa. Komandan apa tasih? Oh sampun kondur nggih. Pak Dan Ramil. Pak wis. Sesuk karo kelakon tak amuk nang kantor iki. Nah kok jebule janji. Dari aku nunggoni aku kok jenengan ya wis apa. Ning nduk ngene najan kok komandane lunga, komandanku saka nang bulan wis teko kae. Sopo? Aku noleh nyewa. Ono kontraktor saka nang bulan. Karo sapa karo ingon-ingone. Wis matur nuwun sami rawuh. Sapa meneh wis. Oke pokoke. Ngene Nduk. Ya senajan to komandan wis mundur ora apa-apa. Ayo nang kene iki awake dhewe bareng-bareng mrengeti kelurahan Tuksana sing kaping 79. Awit dumadining kelurahan kene pancen nganggo sejarah kok. Iya, Mas. Ning ora tak critake nang kene. Komendo ngrungokke lan presani wae. Nang kene ati seneng-seneng ayo mergo mrengeti Kelurahan Tuksana sing ambal warsa kaping 79 monggo. Ke taun pira to, Mas? Nek aku mau maca ke taun 1947 bener ora Pak Lurah? Oh, leres. Yes. Mateni tenan-tenan Pak awake dhewe. Mulane aku mau jane ora ndak grogi. Nggon budaya ora apuk. Wah, apa tenan iki? Tak kandhani ya nek bengi iki nek nggon liya-liyane wayangan kaya iki ngundang bintang tamu. Oh, akeh sing ngundang. Ana sing ngundang Mbah Kaluyasaka. Ana Sari. Oh, ngono. Sing gek kondang ki malah Putri Sentara sapa, Mak? Mbak Tatin ki wah luar biasa. Liyane do ngundang Tatin. Nang kene ngundang sak dhuwure Tatin. Sapa, Mak? Terus aku iso sak dhuwure. Aja cal takono cok nang dhuwure Tatin. Iki malah cok nangis sore. Wis ngene ya Nak, ya wis matur nuwun. Iki sindene mau sing dingendikake Pak Lurah pokoke sing nrimo ya Nak ya. Nek dingendikake nek sing telu mau jan cetha ngabdi lan mergo ngregengke nek kowe ya sempuh-empuh ana tembung sing penting bensin 2 liter cukup. Ya sesuk pokoke diterima-terimake gandeng aku wis kadung jawab marang kowe nak septi. Ya Mak. Ning yo men ilo-ilo dirasa men do tepung wong aku ya urung wanuh. Ya Mak ditepungke ae. Nek sing abang ki aku wis ora.
ora gumun. Iki Kyai sing ageng klambi abang Pak Septi. Saka ngendi Pak? Takono dhewe. Saking pundi Pak Septi? Saking dalu Mbak Cak. Nggih. Nggih. Pripun? Nah, Pak Septi saking pundi? Nggih. Men preso para kadang ing kusana niki. Saking Mandapadu. Oh, nang isor waduk. Nggih. Isor waduk iki wudel. Wis pokoke isor waduk tok wis cukup wis. Ora usah ngisor-ngisor neh. Ada Pak Sarmo. Yo, waduk sermo. Matur nuwun. Ah, saiki ngandingi. Pun. Janis. Berdiri boten napa-napa nggih. Ora sagam ora apa-apa. Bener sampean iki pae iki. Kok perso? Ngerti wae. Lho sijine men saung tepung. Lalu Pak. Iya. Ada panganan jualan Pak. Ya, Nggih nami kula Dewi Mega Prastini Pak. duwi mega pasti. Dewi Pak. Oh, Dewi Pak Des, malah ki kerontor-rontor. Saking Kula saking Gunung Kidul Pak. wah, aduh gunung. Pak Lurah kamu ngapusi ora iki. Saka Gunung Kidul kok nyemeng pejabat iki ya. Matur nuwun Mbak Dewi. Ingkang sisih wetane Nggih sebentar Pak. nggih setunggal. Sudah Bapak. Mau Linda. Maulinda kok pancen jenenge apik-apik. Mbak Maulinda saking pundi Mbak? Oh saking Sendang Sari. Pengasih. Nggih. Wah, ora. Lha mriki mlaku napa? Agem sepeda motor. Oh, ngantos atas nggih. Nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Sing wetan dhewe sapa ya? Kok kaya sinangkring. Iya. Kula Limbu. Nah, iki tak kandhani Mas Jalidin. Adat saben nek melu kaneka laras. Sinden iki nang tengen mergo mufle wis tuwa-tuwa. Ning kahanan saiki wah wis ya di ngapura aja dadi atimu. Boten napa-napa. Kula tua dene boten dhewe. Wis pokoke ora apa-apa. Duwe semboyan sing penting tuwa ning Jeputis ora. Derek tuwa nek tuwa nek ditebas. Nggih. Matur nuwun. Ampun gelo ya seragame ra sida. Boten napa-napa. Boten napa-napa padha mawon. Sing mawe esuk nika pun ngingin kula kabeh. Ah iya. Wis lho ngene. Ya ora ketang awake dhewe sak iso-isone. Iki pinangka karo ngetes ya ora kok ngetes. Kadang-kadang saka tuksana kene lembena gegladen. Oh ngono mak sing marai sapa. Wah iki ora ana liya. Sing ngesuwi panjenenganipun Den Mas Kurus. Oh, kalangka Mas Kurus kuwi kiai saka Gunung Kidul. Wah. Ampuh tenan kok saiki. Kamangka aku nek kelingan jaman iki. Kelingan rasa critake nang kene. Kowe mengan crita biyen nek terus iki koyo basi bis. Ora nyetak iki ora. Ning saiki jan luar biasa. Wis matur nuwun Mas Kurus. Kula nderek seneng. Bengi iki iso wan-wan. Ayo tetembangan supaya ora do ngantuk. Tak dumake sing gelem-gelem anggone para kanca beberke kesenian bengi iki rezekine lancar. Nek kowe titik yo mulih mbuh sesuk.
jajal di tembangke men ketok regeng men duwe semangat lembangun untuk sono jajal gugur gunung kanca-kanca buri siap beres ya apa gunane ana bayu nang nok dhewe kudu rusak iki apa meneh sing jenenge bayu alah yuyu yes yuyu karo enak yo kompak banget. Oh, semangat mak. Iki mau pelakon kanggo penyemangat. Kudu sing semangat wis. Aja kok pikirke kahanan sing elek-elek aja. Kudu ndek kegayuhan sing apik. Ngono to, Pak. Iki aku ngene-ngene iki ndek gayuhan sing apik. Ora. Kowe pinangka golek tetepungan. Wis matur nuwun. Gugur gunung kemau. Pokoke iki bebas kira ana WA. Ora ana wong ngetungi surat kok ngrawani nek ana isine. Wis ora apa-apa. Duwe kanca sekolah bulan gun yo meneng bae. Meneng bae wong pancen ora ngerti apa-apa. Ora apa-apa mak menengke tekan iki. Iki di live streaming kok ora iki? Ya, Wah. Hati-hati lho. Iya, Mak. Wis diloske ora apa-apa. Main kondang dari ini Pak Lurah. Tadi kundake Pak Lurah ya ini nang.
Ayo, aku tak jajal suarane tak Septi. Nah, gandeng abang dhewe. Manut Pak. Oh iya. Ora manut cilaka lho. Bilane boten dikancani dhewe jadi Nggih, boten napa-napa. Tak buka HP sik mbok menawa ana sing duwe panyuwunan. Iya, Pak. Pak, malah saka BPD nagih. tanggal kita tak dikompon tanggal. Harus. Ayo coba kepengin ngrungokke podang kuning. Piye? Buri piye buri? Bayu piye Bayu? Wah, beres. Salam go bapakmu ya, Yu. Ora tak peyek kowe bapakmu. Aku yo matur nuwun bengi iki kadang-kadang dalang do nunggoni otomatis. Iki sing dadi tetu wong ning Kulonprogo sapa? Ning mergo letuwa lho ora kok ampuh. Apa iki jala tunduk. Oh, kuwi kakangku dhewe. Nek ku sengiti pokoke angger tak jak lunga kuwi nek rasih kacamata keri tipone keri. Tundone ping pemborosan. Iki ya ana kanca saka Kalidengen Iwi. Mayang aku sing asipe gek kan aku mesake tenan ngomong yo WA kawan dari arep mayang to ya yo ora aku kepiye yo ora kepiye ya wis teko disawapine lho ya matur kuwi ogone nom-nom main siji yen nom wis kuwi banget apa mah wis siji ora nek kula nek nang rombonganku gayane ra umum mergane mungsuhe tuwa-tuwa anakene modian apa mah ketok elik dhewe wae elik kae ning bojone apik dhewe ora ngerti komah. Wis ora usah dikandhake. Ora kepiye critane wis ora. Pokoke nek ngomongke bojo ora ana sing kalahke wis iki. Apa wae babu sare sing sugeng kae. Ayo, podang kuning enak kaya ngopo? Guys, manut pocong ya kena. Aku bingung. Pokoknya nek umumnya coklat. Coklat beli. Tapi biasa kok mboten komen. Wis meneng wae nek rawani apa-apa. Pokoke anggere wong dhisik iki sampluk.
wis tak peseni kowe nek arep teko sang blangkon. Mergane aku sepet roh rambute kliting. Iki rambut kowe ra kroso lho. Ning tak tresnani kok tak sia-sia kae. Tanda tresnane ngoten. Tak critani ngene. Sekarang Dimas aku gek. Aku ki ning ndit 5.000 kan mongko durung nempur. Carane ngene. Tuku beras setengah kilo ndok siji. Nembungo lengo cukup bumbu goreng kira-kira sak botol minyak angin kae. Mulai kotak-kotak ke jam 7 ning le goreng kok jam 5 dadi mambu ndok goreng. Ora apa-apa muga-muga. Iki nang iso bencong iki tak dongake. Kakangku kali dengen sesuk. Oleh rezeki sing akeh sing manfaat barokah. Sakit banget.
suarane ya apik. Iya. Meringat deh mak. Apik pokoke. Ora kaya ngono kuwi. Wah, mak iki aku basan buka WA. Kok piye to? Ana pamuncan melagut. Dipinangkani. Kireane jam pira sae? Sesuwe mak wah. Niki wonten panyuwunan. Gubuk asmara. Ora apa-apa no. Pokoke lewat WA iki simpel sae. Wis matur nuwun sing kersa berpartisipasi. Amin muga sukses lancar. Gubuk asmara, ayo sapa sing arep lirani? Nomor loro saka wetan kok piye? Engko ndak ping dolanan HP. Gubuk asmara, Puksana Lestari Budaya. Di bawah ini pen ketok nek sip. Ketok nek wayangan. Tak nuruti cangkem iki. Men marep. Edan bobot-bote dipaksa karo kakangku. Wes ayo, monggo.
Ning ngene ya nduk ya. Iki nek awake dhewe kesuwen engko ndak nek arep ndongeng iki kali utawa tuksana ku ndak ora butuh. Ayo diteruske anggone awake dhewe lelaki ku ndak lurah duka. Lurah iso Pak Lurah nyanyi. Kaya-kaya wis cukup ning tak tarenane sithik apa kira-kira ndak engko keluputan tak takon Pak Lurah. Pak Lurah mbok menawi wonten ingkang badhe dipun aturaken wonten wekdal sekedhik monggo pinggah panggung nanging umpami kok boten apa-apa. Mungkin ndak keluputan. Sampun cekap Pak Babin sadada wisan. Ayo nduk diteruske lelati. Ayo mangga.